5, 4, 3, 2, 1, 0. Halo adik-adik, selamat datang kembali di channel Kak Citra. Bagaimana nih kabar kalian semua? Kak Citra berharap kalian dalam keadaan yang sehat dan siap untuk belajar. Adik-adik, Kak Citra mau bertanya nih, apakah adik-adik punya idola superhero? Superhero apa yang kalian idolakan? Apakah kalian mengidolakan Spider-Man? Atau mengidolakan Iron Man? Atau mengidolakan superhero yang lainnya? Tahukah adik-adik bahwa kita juga punya superhero? Superhero itu ada dalam tokoh-tokoh pewayangan. Hari ini kita akan belajar bersama-sama tentang tokoh-tokoh superhero dalam pewayangan. Khususnya adalah Pandawa. Mari kita belajar bersama-sama. Nah, adik-adik, hari ini kita akan belajar khususnya untuk pelajaran bahasa Jawa. Kak Citra akan menggunakan bahasa Jawa dalam menyampaikan materi hari ini. Hari ini kita akan belajar bersama-sama mengenai Pandawa. Pandowo iku cacahe ono limo. Yaiku Yudhistira, Werkudara, Harjuna, Nakula, lan Satriwa. Dadi Pandhawa iku cacahe ana limo. Pandhawa sing nomor siji jenenge Yudhistira. Yudhistira iki duwe ciri-ciri rambute gelungan rapet. Raine katon alus. Yudhistira iki wayang kang apik banget. Wata utawa sifate iku jujur. Adil, seneng dono, lan ora seneng peperangan. Yudhistira iki uga diceluk Punta Dewa. Pandhawa sing nomor loro jenenge Werkudara. Ciri-cirine Werkudara, rambute digelung lungker, awake gedhe, dhuwur, ireng, lan duwe kuku sing lancip. Werkudara iki duwe watak ora wedi bebaya lan seneng bela sing bener. Werkudara iku uga duwe jeneng liya yaiku Bima. Pandhawa sing nomor telu kuwi jenenge Harjuna. Harjuna iki duwe ciri-ciri rambute gelungan mlungker. Awake kuru lan raine ganteng. Harjuna iki duwe watak
seneng tetulung marang wong liya sing butuhake pitulungan. Harjuna iki uga diceluk Janaka utawa Arjuna. Pandhawa sing nomor papat iku kembar. Jenenge Nakula lan Sadewa. Amarga Nakula lan Sadewa iki kembar, dadi raine padha lan angel bedakake. Ciri-cirine Nakula lan Sadewa kuwi rambute gelungan mlungker. Nganggo gelang utawa jamang ana tangan lan sikile. Watake Nakula lan Sadewa iki padha seneng jaga karahayoning negara. Nah, adik-adik, tadi kalian sudah menyimak penjelasan Kak Citra tentang Pandhawa 5. Pandhawa 5 ini ada dalam pelajaran Bahasa Jawa kelas 2 SD. Semoga kalian lebih memahami dan mencintai tentang bahasa Jawa. Sampai jumpa kembali di video-video Kak Citra selanjutnya. Jangan lupa kalian like, komen, subscribe, dan share di sosial media kalian semua. Sampai jumpa kembali adik-adik yang cerdas.